Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya ya. Aja gowo nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Cek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Cek iso kompak ora. Iso. Wah, latalah. Mamang murka kowe mati. Endi menungso sing aran ciptane? Aklak limpah. Hei. Oh. Oning. Hop. Hahaha. Hop. Hahaha.
Hop. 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 Wah. Ah. Wah, aduh ya Allah. Hop. Hai. Ah. Hop. Hop. Ah. Hop. Ah. Nika badhe tindak pundi, Gus? Aku arep merwasa sing arane Nirwata Kawaca. Arep merwasa ku lek roh carane. Prabu Nirwata Kawaca menika nggadahi aji ingkang naminipun Ginen Sokaweda. Aji menika mapan wonten telakipun. Lah nika pengapesane Nirwata Kawaca niku. Nadyanto telakipun kecocok ri tartamtu bakal pejah si Nirwata Kawaca. Banjur kepriye Kang? Wong lanang ki mlongo lek pethuk karo wong wedok sing disenengi. Banjur sapa Kakang Semar? Supraba. Sapa yem? Lah nyembah. Wah. Kowe. Wah, kowe Supraba kowe. Hahaha. Hahaha. Wong ayu memanis sing jantungku. Wah. Supraba. Wah. Apa aku ki ngipi opo piye ya? Wah. Hahaha. Ya, kowe Supraba. Hahaha. Apa dewa wis rumangsa? Lamun to sing pantes kanggo kowe iki wong lanang kaya aku. Gedhe dhuwur, rusa. Sakti Mandrakuna. Ayo. Ngorokake
Urutana brantaku wong ayu. Wong wedok wiwit suku jempoling suku nganti pucuking rambut. Ora ana kethek cirine blas. Dong dong nong dede. Rong dong nong dede. Soprobo. Alemo dadi bojone Nirwata Kawaca Supraba. What? Wah. Hei, wah. Wah. Hei. Wah. Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Hong wilahing Astuna Masidam sekaring bawana langgeng. Kaki ciptaning bungah rasaning ulun. Dene jeneng sira ciptaning ya Janaka wis bangkit angruwat memalaning jagat. Minangka tandha tarima kasih jeneng sira bakal ulun wiwaha ing kayangan Jungkring Saloka ya nggih. Waduh, ngaturaken gonge panuwun pupulun. Guru, aku yo melu nyekseni, aku yo melu bombong. Ndaraku wis kok wiwaha ing Jungkring Saloka. Kula ngaturaken gunging penuwun kalian para sedaya ingkang anyeng kuyung pagelaran punika. Kula Semar ngaturaken selamat hari wayang dunia yang ke-6, Gus. Matur nuwun.
Amit pasang Kalimantabik pisowananku sinabeta ing ila-ila duni dumawa ing tawang towang. Sinuwun aku kang marak mangarsa ana ing negara Ngastina kene. Kisanak aja toko anggep Duryudana angkuh, nanging ketembe iki wae aku weruh, mula aku mitambuh sapa Kisanak kang lagi rawuh. Aku Pandhita Kliyang kabur kanginan kemul mendung kekudung langit. Aranku Begawan Gorodahana Sang Prabu Duryudana. Begawan Gorodahana lakar kaya mangkono. Lah banjur sumedya duwe sedya apa panjenenganmu marak mangarsa ana ing Stinggil negara Ngastina kene? Sang Prabu mokal yen tanpa sedya, mokal yen tanpa niat kang becik aku sowan marak mangarsa ana ing panjenenganmu. Sebab apa? Sebab wektu dina iki aku mrihatinake mikirake negara Ngastina sakawula bebrayan agung kang mapan ana kene. Saben-saben ana wahyu tumurun negara Ngastina ora nate kecondhokan wahyu. Mula kang saka iku aku kepengin ing ripalungguhan iki wahyu kang bakal diudhunake dening para dewa kang sinebut Wahyu Trimanggala. Negara Ngastina kudu ngukir sejarah. Negara Ngastina ing rikungguhan iki kudu bisa ngantukake wahyu kuwi Sang Prabu. Permara reh manguswamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ning marga Mamalatgung. Risang Ganda Mastrat maja lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Bumya samara wayahanto. Sumrupa Kisanak kabeh ora kaya sing mbok kira. Karepmu piye Sang Prabu? Wahyu Trimanggala Tri kuwi wis ngarani Wahyu Trimanggala kapérang dadi telu. Siji Wahyu Ratu, loro Wahyu Pamong, lan kang pungkasan Wahyu Senopati garwaku Dewi Banawati. Ing ripalungguhan iki wis kasil ngentukke pirangane Wahyu Trimanggala ning Wahyu Ratune. Yen kabeh iso ngentukke nang apa to kok ora digayuh kabeh Sang Prabu. Ibarate negara Ngastina supaya moncer, negara Ngastina supaya kondang kaloka, supaya panjenengan manggonmu dadi ratu saya kondang kaonang-onang kajwara saindenging jagat raya. Wahyu Ratu wis dientukake dening garwamu ya kuwi Dewi Banawati. Wahyu Senopati lan Wahyu Pamong kudu bisa panjenenganmu regem ana ing negara Ngastina kene. Lah banjur sapa calone kang bakal ngantukake Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati kuwi panemban? Aku entuk bocoran saka dewa
Wahyu Pamongki sing entuk ora ana liya ya kuwi Pendhita Kendhali Sada Wanaraseta sing jenenge Anoman. Lah, selanjutnya lah iki. Selanjutnya ya kuwi Wahyu Senapati bakal dientukke dening Panenggak Pandhawa si Werkudara Weladalah. Mandita karya wangsit pindha kumbang adaping pawang susuh ngangin ngending gone ibarate panjenengamu yen kepengin pidak jempol kelawan negara Ngastina panjenengamu iso gelar ya kudu bisa nggulung karepmu kepiye yen pancen si Werkudara kang karo si Anoman kang dadi kecondhokan Wahyu Pamong lan Wahyu Senapati dina iki uga Sang Panembahan kudu bisa ngrebut wahyu kuwi lan supaya bisa diregem dening negara Ngastina. Aja kuwatir. Ora ana cara liya kang kudu digayuh kejaba mung Anoman lan Werkudara kudu dipateni. Panjenengamu saguh aja kuwatir. Surup Surya aku budal sesuk-esuk barengi ngadan subuh eta. Aku wis ngrentengi ndase Werkudara karo si Anoman. Yo bakal tak cekel apa kang dadi kandhamu. Aku mung njaluk pangestumu Sang Sinuwun Prabu Duryudana Ratu ing negara Ngastina ya. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Budhalo dene iki muga-muga kasembadan kang dadi sediamu Panembahan Begawan Gorodahana. Kandhanya Sekar Gadung kembang metu esmu arung pinor lanong yotan kaki kusumongam sumawur ing mega codong
negara bala kang tumingal perang campuh samya medali ler tatit wileting kada Kanyuwang kong menguncang nidi minjang sang aji mijil Latinyo ngedali wawus kutha Surawilaga Waladalah yen tak sawang-sawang iki katone murid siswaku rada lali aku. Kowe sapa le? Nami kula Tumenggung Bintang Laut. Kowe wis dienggo wayangan mengawan. Ora apa-apa le. Kowe saiki melu aku. Nggih. Kersanipun Kanjeng Panemban Guru kula Begawan Guru Dahana kados pundi? Mangkene ya le. Lumarapa ana ing Gunung Arga Kelasa. Ning kono si Werkudara karo si Anoman krungu-krungu kabar saka Mbok Bakul Sinambiwara. Anoman lan Werkudara lagi tarak brata nyenyuwun marang nugrahaning Gusti ya kuwi kanggo srana tumruning wahyu Trimanggala. Bola bali ya kuwi Ratu Ngastina kang isih kapernah dulure dhewe. Ora nrimake perkara iki aku kon ngrebut peksa wahyu Trimanggala saka tangane Werkudara lan Anoman supaya negara Ngastina kang jangkep ngantukake wujuding wahyu Trimanggala iku. Mekaten Sang Panemban. Iya. Mula wahyu ki wernane macem-macem, derajat pangkat kuwi ya wahyu, wujude kesehatan kuwi ya wahyu, antuk jodoh sing bisa ngrejekeni kuwi ya wahyu. Ning kocapa yen ora bisa ngreksa wujuding wahyu kuwi mau, anane mung congkrah cecongkrahan, ora bisa rukun ambak mung dulur dhewe. Napa ngaten ya? Ora etana ora kulana. Wong lanang sering geger, dulur geger, kanca kentel iso geger. Kuwi perkarane mung loro. Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Kuwi sak nomer kowe. Inggih. Stagen lho maksude. Nggih. Budhalo dina iki aja ngisin-ngisini pun bapa ya, Nggih. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang. Lerlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah utama.
Lah. Paman apa waratane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine denani yaya duduk jojo prapteng kikir sukmane ilang raga karinga lintre wata tita wata ana munyuk putih yen bisa tata jalma manungsa ngakwa sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku aranku Raden Anoman. Anoman ya kowe sing tak goleki bali takon kowe sapa tambuh marang aku ya aranku Tumenggung Birunya Cinta. Sumedya lakumu arep menyang ngendi? Ora usah dadak kakean takon, kowe sing tak goleki. Kowe sak dulurmu lagi mesanggrah ana arga Kelasa kene. Aku mubang goleki ana ngendi papane arga Kelasa. Ora ketemu. Jebule kowe wong loro ana kene nggayuh wujuding Wahyu Trimanggala. Arepmu piye? Kowe wong loro bakal tak pateni. Ora usah melu celeng boloten kebolatengen. Yen kena tak pringgake sara becik kowe mundura. Mumpung durung gumlundung kang dadi sirahmu. Edan kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tatal grajawu. Ora ilang tak kedepake. Lakon tebak dadamu melengsati kamu do takon dosa kowe. Munyu endi mau? Jebol dadamu kowe. Hilang nyawamu. Sumyur. Asik.
ho. Wot. Wah. Ho ha ho. Ho ha ho. Latihan. Weh ho ho ha ho. Wah ho wah. Weh ho. Weh wah ho. Wah wah. Edan nyikatannya berwalang tek ha weh pisan kasbomu Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari mulat mangandhap katingal Yayi Werkudara Jugara anggon kita Yogabrata papan arga kelasa kene ketekan bebaya Yayi Werkudara, tangya anggonmu Yogabrata. Papan kene ketekan musuh Yayi. Ana dom sumusuping banyu, Werkudara. Kowe tangya Werkudara. Werkudara. Wah, Werkudara. Weh lah kodalah ya jagat ya dewa ya Bathara lah kok Siadi ninggal nilap pun kakang tadi jare anggone Tapa Brata ki bareng ning jebule adhiku Yayi Werkudara wis ndhisik laku anggonmu Yogabrata Yayi yo ibarat endhog sak petarangan tak susul aku ya bakal Yogabrata nututi apa sing dadi sediamu Yayi Werkudara. Wah, dalah. Wah.
ngawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit kang makuru kangsa tata kaya butula wur panjriting turangga esdi wur panjriting turangga esdi SMK kelas 1 weh lah dalah iki sing tak goleki ibarat iwak wis kecemplung wuwu tangeh bisane melayu Anoman si kethek putih kelawan panenggak Pandhawa Sadronjo Dipati Werkudara wis yoga brata kang tegese ora bisa nglawat tak lebokke gendhaga tak gawa ning Ngastina kelakon dadi patimu Wahyu Trimanggala ya kuwi Wahyu Ratu Wahyu Pamong Wahyu Senopati lakon diregem dening negara Ngastina. Mutar we. Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta wong pawana bana margana samirana lan warayang
Ponco bayu pagulingan wisikan limo megegek ugek sadulita lae Ndara kula wong bagus Raden Dananjaya iya Kakang Semar kok kados wonten ingkang dipun menggalihaken napa lho Den ora ana sing tak gagas tembus kanthi kandas ana jroning tias ora ana sing tak gonta kanthi cetha jroning nala kejaba mung wangsiting jawata kang tumurun ya kuwi wujuding wahyu Trimanggala Kakang Semar wahyu napa Trimanggala wahyu Trimanggala ya kuwi wujude wahyu ratu wahyu pamongkang sarta wahyu Senopati apa kira-kira panengah Pandhawa bisa ngantukke salah sawijine ya Kakang Semar nggih nek manut kula niki Raden Werkudara Kakang Pean niki lagi murca saking negari Ngamarta saking pamawas kula murcane Raden Werkudara niki awit saking kelakuan angkara murkaning para kadang-kadang sampeyan para Kurawa banjur iki piye Kakang panjenengan ndisiki laku mapan wontening negari Ngastina pun boten usah takon napa perkarane boten usah takon napa kang dadi sedyane jenengan tindak wontening negari Ngastina ning wanti-wanti jenengan tindak negari Ngastina lewat lawang wingking ampun ngantos lewat saking lawang ngarep kedaton negari Ngastina iya ya Kakang ngesthokake dawuhmu Asmara iki. Weh. Musik to. Iki sak jam lho, Gong. Nek metu gubung asmara ora gayeng. Weh. Iki lakone cek dawa. Nutuke iki ngetutke Ndara Janaka lho, Bang. Iki aja sembrana. Manut kyaine Rama. Pokoke tugas piye, Mir? Kowe bocah telu tak dandane macan. Dandane ora tau apik lho. Pertama dadi rakyat wong penomor loro dadi wong ngamen. Wah. Jan ora tau pas lho. Mbok dekne undak-undakan. Mengko ngawur ora. Wis aja crikis tak dandani macan kowe. Bagian apa le, Truk? Bagian tangan ki Kang Garing. Sampeyan bagian apa? Aku bagian sirah ki. Bagong bagian apa? Silit. Mampu lho, Mir. Mangil ngempet masamu. Tugasnya apa? Kowe gawe ya gendra, gawe ya geger ana kraton Ngastina, mustikaning ratu Ngastina Dewi Banowati
dendenono supaya keplayu. Wis, ora usah dadak takon perkarane apa. Tidakno. Rahina semubang iwang aruna kadinetrane angka rapuk sabdaning kukila dengkane goro saketer niki donganing kunglir wuwu sing pinipanca Lising kandha ringkesing carita Sukmanira Raden Bima kalian Sukmane Raden Anoman ingkang peparak Sukma Mayangkara wis mangadhep ana ing kayangan alang-alang kumitir nenggih Sang Hyang Pada wenang awit kodrating Gusti Sukma Mayangkara antuk wujuding wahyu pamong lan Sukma Raden Werkudara ngantukake wujuding Wahyu Senopati kang dados peranganipun Wahyu Trimanggala. Sakala lumarap wonten ngarcapada bali marang angganira sowang-sowang. Yata laruta saking godha sakura kula yen antane mutusa sang suri piye panemban iki kang mapan ana Kendhaga iki isine sing mbok karepke ya Anoman lan Werkudara buktekno Duryudana ora percaya. Wah, nyoto pendhita kang ampuh cinaketing dewa. Mumpung iki ana ing alun-alun negara Ngastina, Panembahan. Sumingkira sawetara. Bangkene Werkudara karo bangkene Anoman. Nak kongkon para Kurawa supaya ngebruki kayu sing wis gapuk, tak bakal tak obong. Arep ben modar dening Anoman lan Werkudara, Wahyu Trimanggala dientuke dening Duryudana. Yo, kayune. Yo, ayo. Nyayi, iki batan wadake
awake dhewe kang bakal diobong dening para Kurawa. Ayo. Enggal dianjingi. Dileboni. Ayo. Yayi. Wah, lah dalah ucul saka kerangkeng iki sing dadi dodok sing perkara. Ayo, gelem badar wujudmu ora? Yen ora kok bakal tak mbruki gunung kaya abad kepungkur. Weh, lah dalah. Bali man. Samu barange wis cetha. Karaton negara Ngastina aku golek sing dadi mustikaning Ratu Dewi Banawati kelakon tak godhak dina iki. Ya ampun. Oh. Janaka. Ya ampun tambah tuwek kok tambah bagus Janaka. Nalika semono lali yen to Dewi Banawati sampun kecondhokan wujudipun Wahyu Ratu peranganipun Wahyu Trimanggala ingkang